kena hawane Banaspati. Wengi iku Suyitna, keponakanku, tak ajak tunggu panenan kacang ing sawah. Kacang-kacang kuwi pancen durung diusungi mulih. Dadi perlu ditunggu supaya ora dicolong wong. Sabenere pangajakku marang Suyitna mung dapur basa-basi, nanging jebul ditampa tenanan. Oke Pak Lek, pisan-pisan tak ngrasakake begadang nang sawah, kandhane. Yen bocahe saguh kepiye maneh? Apa maneh bapakku alias Mbahne Suyitna uga ngolehi. Miturut bapak, senajan Suyitna kuwi kawit lair ceprot tumekane mahasiswa urip ing kutha, nanging dheweke anak turune wong desa. Mula Suyitna kudu duwe sesambungan ati karo sawah. Yit, sawahku cedhak kuburan. Kowe ora wedi? Panantingku. Ora Pak Lek, ora perlu wedi. Wangsulane mantep. Ora mung cedhak kuburan, kae sisih kidul. Ora adoh saka sawah, ana lapangan wingit. Aku wis ngerti sejarahe lapangan kae Pak Lek. Ana sing wis tau diweruhi Banaspati to? Ora mung kuwi. Sabanjure tak critakake yen lapangan kidul sawah kuwi nganti seprene ora ana sing wani ngambah. Wiwitane Mbah Santo, sesepuh desa, diprimpeni wewujudan wong tuwa mawa jubah putih. Mbah Santo diweling yen bocah-bocah isih padha dolanan bal-balan ing lapangan iku, tebusane nyawa. Mbah Santo banjur nerusake pesen lumantar impene mau marang aparat desa. Mula nganti seprene ora bocah ana sing cilike saba gedene wani bal-balan maneh ing lapangan mau. Ana maneh kedadean sing luwih nggegirisi. Kurbane bocah aran Tarno. Wayah surup, dheweke isih ngarit ing lapangan. Ing satengahing ngarit, rumangsane arite ngenani sikile wong sing dumadakan ngadeg ana sak ngarepe. Nganti getihe muncrat. Tarno keweden. Dheweke mlayu sipat kuping. Saking wedine, anggone mlayu ora pati nguwasake dalan. Wekasane dheweke tiba krungkep nganti pirang-pirang sasi nandang lara lumpuh. Aku dhewe wis tau diweruhi wewujudane Banaspati. Wengi iku aku lagi ngileni sawah. Ing satengahe lapangan katon ana geni murap-murap. Miturut ngendikane para sepuh, sapa wonge sing kena sumupe Banaspati bakal nandang lelara ndrawasi. Tujune aku mung nyawang sak tleraman. Ora wani nyedak, jalaran wis ngerti apese. Suyitna kami tenggengen ngrungokake anggonku crita. Nanging dheweke sajak ora wedi. Lelembut iku ora mung ning desa Pak Lek, ning kutha kono uga akeh papan-papan wingit, kandhane. Aku lan Suyitna isih nerusake omong bab lelembut karo mlaku tumuju sawah. Semribite angin wengi krasa tumrecep ing kulit.
Suyitno anggone mlaku karo kudungan sarung. Tekan sawah, aku nggelar kloso banjur nata kayu kanggo gawe bedhiang. Sawetara aku deden geni, Suyitno wira-wiri ing sakdawane galengan. Kadang anggone mlaku karo ndangak nyawang langit sing gilar-gilar rinengga rembulan lan abyore lintang. Tangane ndaplang sajak ngematake swasana wengi. Kaya dene bocah cilik, Suyitno sing wis mahasiswa semester akhir kuwi isih ngobrake playon ngoyak kunang turut galengan. "Yet, mreneo. Iki lho, tak bakarne kacang," pangundangku. Suyitno nyedak, ndodo ing ngarepku banjur ngemil mangan kacang bakar. Karo ngemil, Suyitno bola-bali nyawang mangulon papane kuburan. Sabanjure ganti nyawang arah lapangan sing tak kandhakake wingit. Nalika aku nyelehake awak keturon ing kloso, Suyitno menyat banjur mlaku-mlaku karo krukuban sarung. Anggonku teturon krasa nikmat, kegawa saka rasa kesel, nganti ilang kawigatenku marang Suyitno. Aku kaget. Suyitno ora katon ing pandulu. Age-age aku nginguk kuburan, nanging Suyitno ora tak temokake. Karo kinemulan rasa was-was, aku terus nuju lapangan. Suyitno uga ora katon. Pungkasane aku balik menyang sawah. Lega atiku nyumurupi Suyitno jebul wis turu jingkrung ing kloso karo kemulan sarung. "Yit, saka ngendi wae kowe mau?" pangundangku. Suyitno noleh karo kondo. "Tujune aku ora nyedak, Pak Lek." "Karepmu piye? Nyedak sapa?" Pitakonku ora mudeng. Kae mau ing lapangan ana geni murup, saya suwe saya gedhe. Maune aku kepengin nyerak, mbuktekake apa bener kuwi lelembut Banaspati. Nanging aku kelingan ceritane Pak Lek. Mula aku banjur mlayu balik mrene. Suyitno meneng sedelo, banjur kondo maneh. Nalika aku arep balik, kaya-kaya aku weruh klebate pawongan mlayu tumuju lapangan. Aja-aja lelembut Banaspati sing kok weruhi kuwi. Ra genah, Pak Lek, mbok menawa wae, wangsulane Suyitno. Bola-bali aku muji syukur dene Suyitno ora kepancing dening pangundange Banaspati. Upama bocah iki nganti nyedaki uruping geni kuwi, tak kira bakal nemoni cilaka. Esuke aku krungu kabar ana warga tangga desa aran Wakijan lara dadakan. Awake adem panas. Bareng tak larah-larah, ujare tangga, larane Wakijan jalaran kena sumupe Banaspati. Wengi nalika aku tunggu kacang karo Suyitno kae, Wakijan sing kawentar seneng colong jupuk kuwi lagi operasi panenan kacang. Mbok menawa panenan kacangku sing isih tak gelar ing sawah dadi target operasine. Dudutanku, pawongan sing dikarepake Suyitno melayu tumuju lapangan kae ora liya ya si Wakijan kuwi. Dheweke melayu jalaran kepergok Suyitno sing lagi wira-wiri ing galengan sawah
karo krukuban sarung. Dene playune nuju lapangan wingit kebeneran ngepasi jumedule Banaspati. Yen pancen bener niate Wakijan kaya ngono, ya wis pas Pak Lek. Kandhane Suyitno. Lah iya. Wangsulanku sinambi nyeruput kopi anget. Mbok menawa iku sing diarani maling apes. Suyitno 3 dina ing omahe simbahe. Nalika pamit bali mulih menyang kutha, tak gawani kacang kulitan. Dheweke nolak, jare kabotan olahe nggawa. Yen arep maringi sing enteng-enteng wae Pak Lek. Kandhane Suyitno karo guyu. Aku mudeng karo karepe Suyitno.